Selamat pagi teman-teman, jumpa kembali bersama dengan channelnya Tukang Ngarit. Oke, kali ini kita akan mencari rambanan. Kita sudah berada di kebun. Nah, seperti inilah kondisi kebunnya. Ini matahari sudah agak tinggi, jam 9-an. Waktunya golek rambanan, soalnya wis sabune. Nah, iki sukete gajah luwem-luwem iki nggo pakan sapi iki. Nah, iki kebone yo ngene iki kebone, oke. Sukete tandurane mung suket, pelem, wis godhong kates, godhong gedang barang. Oke, guys. Kita sepil rambanane iki lho, lho. Aku wis mbukrek rambanan iki. Iki mentorone delokon, lho mentorone. Nah, kuwi ning turut pager iki mentoro tok. Kali ini kita akan menggasak daun mentoro. Nah iki lho guys, gamane guys, iki jenenge ngono gentere, jenenge ngono gantol. Iki ngono jenenge gantol ya, dawane sekitar 5 meter. Lah iki didangani lho pring. Nah, terus pucuke kuwi enek arit sing bentuke kaya semar. Ya kok iso kaya semar, Kang. Lah kuwi mburine enek mburine enek lho, enek mlengkunge nggo ngongkek kuwi, Kang. Ngono Kang ya, kuwi nggo ngongkek kuwi. Nah, iki jenenge ngono gantol. Alat untuk mencari rambanan. Nggo gantol sing dhuwur-dhuwur lho. Kang, lah iki jenenge rambanane iki, wit mentorone. Wah, iki sing wis tak ceklek iki Kang lho. Kang, nah iki wit mentoro sing wis tak ongkek, tak gantol iki. Nah, iki kari mutili. Nah, lho, tuwa iki Kang. Nah, iki kari mutili Kang. Lah dijumuki gagange diguak lah dijumuki sing iki lho Kang. Nah, pang-pange cilik-cilik iki dipekleki ya lho, cukup nggawa tangan Kang ini Kang. Dicekleki ya terus diklumpukne Kang. Nah, lho Kang. Nah, iki Kang sing wis tak klumpukne Kang lho. Iki lho Kang. Lho, iki godhong sementara sing wis tak pekleki ya toh. Gagange wis diguak. Nah, kuwi sing sek kemecer Kang. Nah, kuwi iki ya ning wit apa iki? Godhong kunir. Nah, iki sing sik berserakan. Sing urung diklumpukne. Lah kuwi nek godhong warune barang kuwi Kang. Godhong wi barang wi, godhong waru, godhong nah iki sing wis diklumpukne iki Kang. Terus engko dibuwong kok ditali nggawa papahe godhong gedang sing garing ngono lho Kang. Nah ngono lho Kang, ngono iki kena dienggo tali. Nah kae mentoro sakmono mbane dhuwur kene gak dipenek gak iso Kang. Ngasih wae garing-garing kae. Nah kuwi mentorone ngasih garing-garing. Iki ning kebon iki Kang. Golek rambanan mentoro. Nah iki kondisi kebon yang ngene iki Kang, tandurane mung suket. Nah, di mana-mana rumput tak rondap engko ndeng-gendeng lho. Rondapen ndeng-gendeng lho suket. Oke timbang rondap wong rondap suket lho, guys. Biasane sing duwe engko. Nah, iki gandole. Gandole mau. Nah, ngono wis Kang ya. Cukup semono nah. Iki nah nyepil cara golek rambanane apa mentor godhong mentoro Kang tok Kang uga iso liyane ya iso dicampuri nggo tapi sing bagus mentoro sing akeh ngono Kang ya. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya Tukang Ngarit. Matur suwun.